Pokoke nek mbok ditimbali kados niki nggih sat-set. Monggo. Yo. Ayo nyanyi yo. Ya, ayo jamu mereka bojone loro. Ayo jamu Dik, mereka bojone loro ben kuat. Pol. Aja ngasih labu ae Dik. Ngasih labu ae. Lah nek dibendoyo to ngomong wonge to Dik. Ketemu bisa karo Pak Haji Mutohar suwe dek ora nate jamu ning depot lamongan wis suwe ora nate ketemu bareng ketemu mahasiswa Pak Sairan kali Pak Masiran ora tau jamu ya nang depot Blitar wis suwe lepas ora nate ketemu pisan kok bapakmu Tohar oh jajan opo ae nek gak roti bakar arek yo ditarekno Joko Duda sapa wae kamare wase nek gak Pak Haji Mutohar arek yo ora gelem depot Kediri wis suwe ora nate ketemu bareng ketemu kabeh dulur Ulu Marti suwe ora rajamu godhonge lumpuh wis suwe mas ora nate ketemu pisan Pak Mutohar kok tambah
jamu godhong meniran wis suwe ora nate ketemu bareng ketemu dadi Gak aku sapa